Pertara Production. Spesial buat Ibu Ajat. Bu Ajat, Ibu Ajat, Ibu Ajat. Ibu Ajat. Cek. Iya. Ayo sing rajin, sing rajin. Yuk, telaten, telaten, telaten. Akangen lan ngaken sayange kula wis tak titipake najan beli tegel sundak tegel laken tak bungkus rapet. Tak bungkus rapet ringan nangan.
pojok kulon tungi sendi lekang golek oh, oh. Akan udah